Kok iso aku mengakhiri hidup besaran setan? Wes kena medun. Aku ki lho udah pernah gunani. Lala nama medun. Aku ra mundur dek saka atimu masih osandaya ra ngerstuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong bisa apa. Ya Allah, dus. Aku ora nang kudukno karo jodohku. Kowe njaluk mangan tak pakan, njaluk ngombe tak ureni. Kurang penak piye uripmu. Ngono kuwi setengah-tengah kowe. Aku tak curhat yo, Dus. Kira-kira jodohku ki sapa ya, Dus? Panganem jodohku ki wis perek to urung ya, Dus? Oh, mau bendang udah. Nyanyi dulu. Dang, kok bendang. Hei, iki gendeng opo ya tak sang ngomong wedhus ngono. Apa dol? Tak wasi kok ngomong-ngomongan wedhus nyanyi bareng. Sopo lho, Dol? Aku nakoni wedhus mang. Wedhus tak omong edan. Ana apa dol awan-awan kok dolan? Ya ora apa-apa. Ki gelem tak kei. Gelem apa, Dol? Tak kei randu gede, tak ndelok kowe. Oh, wedhus, aku ki urung edan. Badan omongan wedhus. Ya ora. Ki paymen ku sampe ono rene. Ora. Apa tak acara ngene tejo. Acara apa itu? Ate video. Lah iya Dol iki ora sakit temen. Wis to nek ditolani, ate beto. Asline apa ngajak paymen ki. Tapi ora ono rumah. Ya wis ayo. Saiki. Iya le. Ndak tahun ngarep. Piye Dus menurut? Ngono wae jare gak edan. Ya sama edan. Ayo, Kamu sing jane. Coba deh, Pak. Bang. Lah yo main mau ditelepon terus. Halo Dek, assalamualaikum. Iya Dek, arep apa ngomong apa itu Dek? Apa Dek? Terus mau Dek, aku mau putus sama kowe pokoknya. Aku ki sayang tenanan karo kowe Dek. Loh, malah dipateni. Oh, edoan, garangan. Oh, edoan. Edoan asu, aku main kok diputus yo.
Cah iso ngono lho, Bang. Gak tejo kok kowe tak setan kabeh. Ucil barangmu ya, anak-anak ngomong gue pedus. Apa tuh? Wis aku neh. Tuh ki lho kena apa teh? Aku emang dari putra mataku tuh. Gue nangis. Wong aja ngono iki. Ngono gak apik. Lah iya, kowe mono perbuatane setan teh. Oke, saiki ngene wae timbang sedhen kene ya. Ayo melu aku karo Ucil, neme Tejo. Modal aku ora nindi kok. Tejo lho itu beda. Ucil yo, Cil. Iya. Nek ngono berarti tak gowone te ya. Tiba bawa ngono kalau tak ngupat-ngupat kuning kang wong kalku bero. Kowe ngono meneh kesempatan dalam kepepetan. Wis teh aku tak lanjut karo Ucil yo. Coba lene yo. Ayo balen tak tutuk dah sembe. Iya, Dol. Tepung aku yo. Lanjut teh. Yo. Iku mata kabeh teh gowo. Udah telek. Cuk. Mau dikowo, kabeh ku maning dia yo. Nasib. Silvia kabare piye yo? Aku kepikiran terus. Wede isih mikir aku. Awakku sedo kuru tenan nek mikir Silvi terus. Halo Cilo, nanti kan gitu kan gue. Pahlawan kita telah gagal mendapatkan cinta. Dus, jaran. Cinta yang lama telah berakhir luka dan kini aku membawa obatnya. Rasuk teratul. Masuk. Kok dia coba lah. Telek. Tak sang-sang kok galau terus ya Mas Tai. Sopo le sing galau wong aku golek siliran ning kene iki mang. Luran koyo galau yo. Iya. Wis toh Tai rasa dipikir. Kok tai iki pakanan opo le? Jenenge tai ijo. Apa bener tai? Oh, nama keren baru. Wis toh, saiki daripada kowe bingung mikir masalah cinta Silvi terus, mending ayo kuning batu kertas wae. Yo. Iya. Ayo lah Tai wis tekan wedak kedul ki lho. Ayo. Karo obat yo ono. Ayo sama. Sampe nang obat. Ayo, mulai yuk. Ayo. Di, ro, lu. Neh. Ayo. Podo. Ora iki lho. Podo iki ngene lho, aku menang iki. Oh, gak cerdas. Duh. Neh. Ya. Menang lagi. Pokoknya gendam. Mau telat, kalau telat. Pokoknya bisa aja, pokoknya itu menang. Mau kalah. Nah. Imbang. Tejo kalah. Action. Action. Cinta yang lama berakhir luka dan kini aku membawa obatnya.
Ya kok gak merasuk tuh orang ngono.